awan cinarita kakang malih maka belojana maka isun satu ingan dimiskin sun dono kang kekasih zotonoro odin maka izun tinita dening sang Prabu dinoen mangka bajangren sawang aku ning nagari lawan wong mancanegara makana isun kaliwat suki lawit kamanis maringata lan wantu tekane arotan kena surut maka ujar isun ingat bener tanan nasiwah niatan gaos ing aku kabeh panwos kanuan ngisun miwah dening semuhidin penopan anak hikayat nagapingal sa dawin na bisaking esek kakaling kang mulia kang agung-agung ang karone gunang kakasipon na pangarap siya marakemani lawan siya marabasazi kaliang luus anay sun na mirasa siya mo idinde na takoni daningwo lanang sa magkausyong kang tataki pun apa sebab tuan ningaranan mo ning purwakani satu kontir amos pun isun aran itining sanalika masa bina-bina sun pada sebab dat isun datang ngangkau kau selumaris bener ing dina yuan ingin dalam hijratun Nabi kang sinar 500 lan 11 warsa waktu itu otarone semuidina kang menengeh kawan dosa riris Syabdul Qadir nabda maka isunan mo ing sawiji kalaran ingkang sangat carane Qur'aning maka wong iku ngucap Assalamualaikum ya Habibi Abdul Qadir tuan kang luwih bahagia maka suwun jawab salami Waalaikumsalam maka ngucap kang ngring satunillah tuan parak saking isun parak saking tuan tuan uga mulukan ing kami sun lunggung akan ing tuan sesama kuning ngucap kang ngring maka tukul jasade wong
itu sarat pecik rupanya lancanya semono maka sunwal ningali nulia ku ngucap usap maring isun Abdullah Qadir atau ni hamba angawarui maka isun ngucap Zatuhuni hambatan udani mangkau ngikor sujanai sunaga mayakini lanun satu niusun wajib menang isun masayaki saking ngepandingan tuan laman wali sampun ngarupakan yang sumpah maring hamba sebab tuan ngarupakan yakini agama jadi tuan mengkosun orang resebiri di kesebab tuan ngerpakan yakini agama yang agung risampuning makanan nuli wong ikusun dengan nulia sunan juduk ing masjid asa sholat maka isun anon wong nanang sawiji katamu aning maraga aweh kau sungguh kami serta ngucap maring manir mengkene ingat pamusa juruk rizuneh tuat saya budi sesama puning makan azuna sholat lagi sumjum asa wasing bangda maka sagunging manusia pada amarane ingisun awesalam sarata tangan izun dan namungi lawan wong iku kami wajan mangakana katu cari muidin kang luhung maka izun gawang ingati inggola nasa bajawaruh lagi izun ilarandur nganawang sawiji panggonan nison ajakutu Rabbani wal arifin samadani Allah Sayyid Sayyiddin Abdul Qadir